Pokoknya kula sila, sikile kula dekek dhuwur kan dosane mboten ngertos. Dadi saiki ya dadi ngerti. Saiki ya dosane dadi ngerti. Pak, aku kula sebenjene dosane diseneni lho, Pak. Heh? Kula benjene diseneni wau ujiane. Ora apa-apa ngono. Oh, Pak D nggih diseneni Nek ya. takoni Pak dosenmu, kok ngepek ngopo? Sakon Pak D, ngono wae. Sing bijine elek men Pak D. Wis. Dosane ning Pak D kono. ki aja kok bijine elek. Pak D ki disambati karo penyanyi wis tenang wae kok. Pak D, iki aku anake sapa Pak D. Kayak dosane rawuh mriki ya. Dosane ten mriki ya, Pak. Bacot konangan kowe ora iso nyimpen wadimu. Remi. Kula meng ngempol kok, Pak. Pak dosenmu sing endi? Dosenmu sing endi? Pak Kriswanto.